Ambruk Nusantara patah remuk. Mergo napa? Induk Nusantara niku Jawa. Induk Indonesia. Nah, Nusantara ini sing dadi Indonesia kan sebagian, Pak. Wilayah Nusantara niki ombo, Pak. Malaysia, Singapura, Filipina, Kamboja. Niku wilayah Nusantara. Sak benua to muga ngoten, Pak. Sak benua. Lah mengko taun Jawa niku mesti taun Nusantara. Aja meneh sak Nusantara. Wong Jawa dhewe ora ngerti taun Jawa lho. Lah nggih kebangetan to niki. Supados mangapes. Nah, niki tetep mangke kula onceki, kula ngertosaken, tapi kula mboten hak maksa tiyang. Iki tiyang sing unek-unekake tiyang Jawi ngoten niku kan gadah Yasin, gadah kitab Al-Qur'anul Karim, gadah napa-napa. Niku lan kitabe mriku, pageme mriku. Siapa mboten gadah napa-napa. Wong Jawa nek ngangge patokan iku nggih monggo teng mriku digunakaken teng mriku. Nek unan-unan anu kan saking cara istilahnya kitabe mriku kan mriku nek Jawa saged anu. Bukti secara lahir nggih. Mulane rumiyin kepercayaan, Pak nggih. Kepercayaan sak Indonesia iki badhe diagamakno, mboten purun. Mungkin nek diagamakno dadi agama napa? Kan kitabe padha. Mergo nurut agama mesti ana kitabe. Lho. Kepercayaan iki mboten agama. Kitabe mboten kitab kertas. Tapi kitab teles. Nah, kodanan ya ora mluduk, kepanasan ya ora kobong. Niki lho. Nah niki kan kedah ngerti. Lah ngerti ngeten iki nggih, sarasian ngeten iki, sarasian tanya jawab ngeten iki. Satune sing sampun mangerton nggih. Buka kitab kan teng kitab teles, tapi itu aja sak lintune sing nggih, sing damel saksi tata lahir nggih. Niku nggih leres. Niki mangke mbok menawi mawon ampun wancine kan niki kan tumbuh kiambak-kiambak. Mungkin tubuh dhewe-dhewe. Pikirne usulan kula niku kirang tot anu kula ngapun. Nggih, mungkin sing urusan sing jurusan teng Bintal Jemur mungkin ampun niki ampun nyetak mungkin. Wiwit A sampai Z mungkin. Enten sing sabda guru nggih wonten mangke malih. Sabda pandita wonten. Terus napa malih nggih? Biasane nek primbon ngoten niku malah nek lahir dina iki watake ngene. Biasane ngoten. Lahir dina iki watake ngene. Niku sampun mangertosi. Nggih. Paling boten ngertos dununge Jawa niku. Lah nggih, lah Jawa. Ya Jawa ya jenenge Jawa ki tegese Jawa ki artine ya dunung. Ya bener, ya beneh, ya waras, ya ngerti. Lah nek wong Jawa saniki kan pun dadi 3 lajur 3 bagian. 3 aliran Jawa. Jawa Jawi, Jawa Jawal, Jawa Jail. Jawa Jawi iki wong Jawa sing cek nganggo Jawa. Cek netepi Jawane. Lah Jawa Jawal wong Jawa sing ilang Jawane. Wis ora ngerti Jawane. Lah nek Jawa Jail wong Jawa sing ngrusak Jawane. Jail. Rusak badane piyambak. Wae dhewe dirusak. Mergo napa nggih kena pengaruh niku lho, Pak. Nggih, niki nggih saged disalahaken tapi aja dipaido nemen-nemen. Dongane awak dhewe muga-muga sing pun kula lampahi ngapunten Bapak. Muga-muga ndang sadar ndang eling. Sering diucapaken syirik musyrik. Oh, nggih. Datang manah kula harus mengambil kebijakan apa dan ucapan. Mangke lah nek sampun wonten pembuktian lah sadar ki Mbak. Kula yakin kok wong lali ora ngarah HP sak lawase lali. Yen apa benten apa jenengan ngoten niku. Sampeyan mesti pisan video nate didapatkan. Paling boten niku dirasani lah. Nah, nggih. Mboten napa-napa nggih. Sak kantor niku boten sedaya remen riku. Nggih, nggih. Bagian kan ana sang seneng
Oh. Jawa. Nggih. Lah sing tasik remen monggo digali. Ojo nggali sumure wong liya, sumure dhewe digali. Gali. Sebab Menggali apa? Mutiara terpendam. Ayo digali malih. Nggih. Nggih. niku kan medal sumbere sing Lah. nganti seger ta apa. Nggih, nggih, nggih. Nggih, monggo. Malih nek badhe wonten pitakenan jam pinten? Oh, 10:30. Nggih, monggo. Nek tasik wonten pitakonan, Nggih, nuwun sewu kok kula nyambung sedaya Bapak niku wau. Nek sing diwastani musrik napa niku kula kinten sedaya ndugi belajar piyambak. Nek kita ape jelas mboten wonten niku. nggih, leres niku. Kados ngeten niku Pak kan ngendika bilih napa kados tata-tata Jawi kados napa cok bakal. Nggih. Kayak musrik kan. Nah, kita piyambak kita semerep isine niki cok bakal. Oh, nggih, kudu ngerti to. Nah, niki Lah. sinaone kan nduk. Nah, mulane Nah, niki. salah didikan, salah penerapan. Padahal kitabnya mboten enten. Lagi boten kita belajar piyambak no. Nah, niku kan Tahun niki. tafsir mawon niku nggih. Teng kitabe mboten wonten ngoten ngadakno gawe takhir. Lan sakniki aja apik-apike wong Jawa lho Mas nggih. Aja apik-apike wong Jawa. Wong Nabi Muhammad iku wis wafat, wis gak ono. Ijek dipengeti kelahirane. Mbokane dhewe, pakane dhewe gak tahu ditengeri. Mbane ra tahu ditengeri. Tapi Nabi Muhammad wis gak ono, wis wafat. Pirang atus tahun. Tapi wong Jawa sing melok ijek gelem melok nyameti bacake mengeti kelahirane Kanjeng Nabi lho. Gak apik-apik wong Jawa. Enten wong Arab mengeti wong Jawa. Mboten enten. Nah, mulane awak dhewe bangga nih, punya kelebihan. Sakbenere Jawa iku ngerti. Ya nek ora ngerti ya ora Jawa, ora ngerti, ora dunung. Napa sing mboten diaku wong Arab? Ka'bah. Ka'bah niku kadane sinten? Zaman napa wonten Ka'bah? Zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Islam dereng enten. Islam niku pas guri kok. Nabi Ibrahim zaman ajaran Ibrahim napa ajarane? Anti klaim ya. Milik orang Islam. Nek buka kaji patokane teng mriku teng Ka'bah niku. Padahal niku zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ajarane napa? Sakbare Nabi Ibrahim mengsor sampai enten Nasrani niku pirang atus tahun. Nasrani sampai Islam pirang atus tahun. Mergi napa? Lah, prasejarah ini nek belajar Arab kudu tamat, kudu ngerti. Nek gak iso jelasno naleren. Belajar puluhan tahun kok ora iso jelasno. Tiap Jawa niku namale kan orang Prigel. Nggih. Tapi nek ngugemi Jawane Pak Prigel. Ini Jawa. Lah, Iki ngangge nampar, ngangge tolak ukur. nggih. Nek niku namale Prigel. Mestine tahun-tahun yang akan datang itu mboten semepet. Oh, nggih. Soalnya napa? Tanggalan napa-napa mboten semepet. Nggih. Leres niku. Sering dibutuhake tapi diunyek. Rata-rata niku kan ngaten, Pak. Nek butuh goleki. Tapi nek wis ora ana butuhe bar gawene wis mbuh kono. Iki yang Jawa ini ngaten yang sing saged kula pikir kan mboten hanya teori kok sapa. Tiang Jawa kados kula niku. Wonten tiang gadah damel, nutake itu mantu. Carane maghribiya tiang Jawi kalih tiang Pun mungkin mudah di nggih nggih. Pun ngertos niku. niku diunekake ngoten tiang Jawi. Pun ngertos karepe nggih. Lah mlane niku nek butuh digoleki. Nggih. Tapi nek mboten butuh niku dikasih mati. Nggih, lah mlane monggo iki suwayahe Jawa Bali Jaya.
tegese Jawa Bali Jaya wong Jawa wis ngerti jati dirine, wis gelem goleki jati dirine. Dadi wis ngerti, wis dunung. Pun nek wis wayahe gak kenek dipenggak, gak kenek di alang-alangi. Wayahe tumbuh tetep. Mergo awak dhewe niki kenapa? Mlakune padha srengenge. Mlakune padha wek srengenge. Gak iso srengenge dicepetno gak kenek. Taun Jawa niku pathokane dina-dina niku lakune padha srengenge. Nggih. Dadi srengenge dilambatno ya ora kenek, dicepetno ya ora kenek. Nek jarum jam niku kenek dicepetno. Tapi nek srengenge mboten saged. Nggih, ampun. Laras terus kadang nek butuh wae goleki, nek ora butuh tambah dielek-elek kadang lah niki. Aja sampai wong Jawa ilang Jawane. Wong Jawa pe nganggo budaya apa? Nganggo budaya Inggris kenek. Tapi nek urip nang Inggris. Wak dhewe iki negarane iki dienggo rebutan wong enem iki. Golek nggon dhewe. Ibarate Indonesia niki pasar gede. Sing di toko iki gak ana wong Indonesia. Wong Indonesia dadi kuli kabeh. Dadi kuli wis bangga, dadi satpam lho wis bangga. Ning negarane dhewe lah niki. Piye awak dhewe iki iso dadi tuan rumah ning negarane dhewe. Utama ning Jawa ya ngono. Mosok wong Jawa urip ning Jawa nganggo pakem liya. Padha wae agama kabeh padha wae. Gak ana sing paling istimewa gak ana. Nek kula sing ngarani agama iku padha wae. Arahe nek gak disalahgunakno. Agama itu arahe untuk bertuhan. Ojo dienggo politik. Nek dienggo politik berarti agama iki wis gak suci ya. Agama itu hanya satu, untuk bertuhan. Nek pengen mergawe, pengen oleh kaya ya aja adol agama. Jenenge Gusti Allah didol. Awinane peristiwa kathah niku kan. Napa niku? Mun dicekeli niku, perkara ngrusak kuburan Habib niku. Tuban mriki mun kecekel. Kula dibel warga Semarang nggih enten ngoten. Makam pathoke dijabuti Pak, diganti, ditulisi Habib ini. Ditulisi apa? Syekh ini lho. Lah sing di ahli waris sak goleki. Pinane Tuban iki tutup makam Sunan Bonang niku. Enten rong sasi mawon mboten asal siapa. Lah kula dibel king Semarang nggih ngoten. Teng Bandung nggih enten kedadan lho. Kurang ajar ya apa ngrusak iki. Nggih, dadi awak dhewe kudu waspada. Waspada nggih. Mboten kok meksa. Nah ayo Bali Jawa mboten usah dipaksa. Mungkin kersane sadar dewi-dewi. Sadar, pun toh nek pun wayahe sadar lak sadar. Niku lho, percaya kula ana wong lali iku ora ngrasa lawase. Ora ngrasa lawase lali. Suatu saat goleki. Sakniki pun kathah wong Jawa sing lali Jawane. Mlebu mae wong gak ana wong kula nuwun wae. Cobi. Saulan pisan urung karuan nek krungu mlebu mae wong kula nuwun wae. Beda jawabe ngono. Lah, wis kelangan satu kata iki wis pira hargane? Kula nuwun gak ana, matur nuwun ya gak ana. Budayane sapa? Budaya Arab. Ana tamu apik ya assalamualaikum, ana wong njaluk ya assalamualaikum. Lho, iki budayane sapa? Ah mbok ya nek omahe dhewe nganggo carane dhewe wis. Nah nek ning kono monggo sampean melok cara kono. Gak apa-apa, bener. Ana omahe dhewe. Dianggap sing ngerti Gusti Allah iki mok wong Arab tok, wong Jawa dianggap ora ngerti. Ngerti.
urung ana agama apa wae ning Jawa. Wong Jawa wis ngerti bertuhan. Nggih, pun ngerti cara bertuhan. Wis duwe tata cara luwih simpel, luwih jelas cetha, singkat, padat, bermutu. Nek nglakoni asale tenanan. Dene nika jame sampun nedahaken 10:30. Nek tasik wonten pitakonan monggo. Nek sampun boten wonten pitakonan, kula cekapi semanten rumiyin.